Nuwun, kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Dinten menika kula ajeng medhar babagan neptu Selasa Kliwon. Selasa iku 3, Kliwon iku 8. Selasa Kliwon berarti 3 tambah 8 iku 11. Biasane iki ilmu titen. Amarga jodoh, pati, rejeki iku wis urusane Gusti. Awake dhewe mung iso niteni. Bener lan salah iku wis duwike Gusti. Iku sing perlu difahami. Makna neptu Selasa Kliwon utawa 11. Iku biasane wong sing lair ning neptu 11 iku watake teges. Wani lan ora gampang kena pengaruh wong liya. Nanging kadang emosine cepet murup. Mudah tersulut emosi. Makane kudu hati-hati supaya ora nggawe masalah karo tangga utawa kancane. Babagan rezekine Selasa Kliwon termasuk apik. Nanging kudu tekun lan sabar. Nek sembrono gampang mlebu lan metu. Jodone kerep kepethuk saka kanca lawas utawa tangga sing wis kenal. Iku Selasa Kliwon. Cara bahasane wong nggon aku Purwodadi iku pek nggo ngepek tangga. Nah, fungsi neptu. Awake dhewe percaya nak jodoh, pati, rejeki kuwi urusane Gusti. Ning saka hitung-hitungane pepelinge utawa titenane wong Jawa kuno sing tak pahami, sak gadukku, sak ngertiku. Iku kena gawe nentokke jodoh. Ngitung bebrayan. Ngitung babagan rejeki lan sandang pangan. Dina becik lan ora becik. Kamangka awake dhewe percaya kabeh dina kuwi becik. Ning ya kudu dipercayani nak sengkala kuwi ora ana ning tanggalan. Biasane kanggo miwiti usaha utawa gawe acara supayane ora ana rubeda. Ngono nggih. Nah, tak wedhar luwih gamblang meneh babakan rejeki. Rezekine wong Selasa Kliwon iku ora langsung mak glundung gedhe. Nanging luwih cenderung alon nanging ajeg. Ana pepesten kaya ngene. Yen sabar lan tekun mesti ana dalan. Khususe kanggo Selasa Kliwon. Biasane rezekine luwih kepethuk saka usaha dhewe. Tinimbang mung ngandelke warisan utawa lungguhan. Lungguhan iku jabatan sing melu wong liya. Biasane usahane dhewe. Cocok golek rejeki saka dagang, tani utawa kerja sing ngandelake utawa kumpulane wong akeh. Kurang luwih ngono. Karena pinter ngomong, negosiasi karo mediasi. Iku Selasa Kliwon. Nah, saiki awake dhewe mbahas larangan kanggo Selasa Kliwon. Apa to larangan kanggo Selasa Kliwon? Kan ngono. Dadi nek iso Selasa Kliwon kuwi aja sembrono bab janji. Amarga nek nganti ngingkari janji, rezekine bisa mandek. Amarga link utawa jaringane Selasa Kliwon iku sing nentokke rezekine Selasa Kliwon. Ora kena mangan ing tengah lawang, pitungane bisa ngalangi rezeki mlebu. Aja ngremehke sedekah. Wong Selasa Kliwon kudu eling yen rezekine tambah subur amarga seneng andum utawa berbagi sedekah. Iku larangan kaping 3, nak iso aja sampe ngombe nganti lali awak. Mabuk-mabukan, ciu, homer, iku nggak boleh. Pantangan gede banget iku. Yen Selasa Kliwon kok sampai wis kena homer, mabuk-mabukan sing marake lali jiwa lan raga. Rezekine wis wah berat tenan berat. Ngono ya. Lah terus tirakate piye Mbah to? Nah, ya jelaske. Tirakat kanggo ngunduh rezeki Selasa Kliwon biasane kanthi niat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, kula nyuwun pangestu lan ridhonipun panjenengan. Mugi rezeki kula lan kula warga
diparingi lancar, halal lan berkah. Duh Gusti, adohke kula saking alangan, bukakno lawang-lawang keapian lan rejeki, sarta kuatno iman lan sabar kula. Amin. Aku iso Jawa, aku ora iso donga Arab soalnya aku ora tau mondok, ora tau ngaji. Nah, tirakat sing nomor 1 yaiku poso Senin Kemis supaya ati luwih kendel lan rejeki luwih lancar. Tirakat kaping 2 yaiku ngrawat, mangan sego tanpa lawuh daging. Mung sayur-sayuran, umbi-umbian kaya to telo, sapah ngono. Supayane ngetokke rasa prihatin lan ngasah sabar supaya rezekine luwih barokah. Sing nomor 3 yaiku tirakat melek utawa lek-lekan. Maca wirid donga. Sak isomu, subhanallah, astagfirullah. Sak karepmu. Penting setiap malam Selasa kliwon utawa Jumat kliwon akeh-akeh wirid lek-lekan. Syukur-syukur tekan jam 1 utawa subuh. Nah, sing nomor 4 sedekah rutin. Bisa nganggo panganan, banyu utawa sandangan. Dadi kunci sing paling kuat kanggo wong Selasa kliwon iku sedekah. Supayane rezekine ora nganti garing. Wis semono sik wae, aja dawa-dawa. Yen ana pitakonan maneh langsung takono karo Mbah To ning kolom komentar utawa Messenger utawa WhatsApp utawa DM IG-ne Mbah To. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun, rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.